Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ais. Masih bersama dengan Mbak Isma. Dikakno lampune blereng, gak dikakno peteng. Mbak Isma lagi bertangi turu pemirsa. Awake kesel. Dadi ki mumpung lagi tangi iso turu mergo ngombe obat. Awake wis enteng nek wis diombeni obat. Kemah yo kerokan karo Mbak Deni. Tangi turu kok njeblobok kok kaya piye guys ki. Ngene ya. Kali iki Mbak Isma ape gosok. Tak cicil gosokane soalnya bergak numpuk. Yo lali iki mang sampean. Orang ngumbah seragame Dik Peri sing hari ini yo pramuka kudune Dik mang ngumbah guys, tapi awake saking wis kesel ora kober ngumbah. Jadi tak umbah sesuk. Ki ape gosok klambi sing wis enek wis garing di ini. Yo dino iki merah putih. Batik. Seragam ngaji. Olahraga berarti karek sing pramuka. Terus samin, nek samin kan 1 bulan sekali. Jadi ini wis digosok Mbak Isma. Kan pakai baju nih setiap tanggal 11. Jadi wis gosokan yo. Kemarin wis dipakai tuh. Rasane iki kok gatel kabeh ning patakku. Padahal bendino iki samponan iki, guys. Esuk sore iki samponan. Iki kudu keramas saya gak cocok sampone paling. Mbah, guys. Wis ki dasi berarti tinggal pramuka sing ngono digosok lho. Iki aku tak gosok, tak colokno dhisik. Gosoke Mbak Isma ngisor ngene iki, sampe entakno tepas, soalnya panase mbuh. Loh, ngene tak totone ngisor. Cetok ora, guys. Gaweane sing ngene iki ben panas dulu. Setrikane sampai wis ngene ya, guys. Suwi gak tahu anu pemirsa. Gawean maksudnya iki lho ngonten gawean omah ini iki kok ora tahu. Bukannya ora tahu, urung sempet nyandak. Gimana ke awake enteng ngono. Cicik masih dengan pergombalan. Ibu kena apa? Kena minyak gak iso ilang. Peri jano ora iso ilang kena minyak. Lho piye guys oleh nganu iki? Oh iki lho makan tok makan MBG kuwi. Nek mangan ki cepot kabeh ning gone klambi. Gosok gaweane Mbak Isma ya ngene iki. Mendarate wis bar tapi buahane jek ae iki pemirsa. Buahane jek ronggon ning kene. Merandu ronggon ning kene ronggon di bulan ini. Bayangno kowe. Sabar, Mbak. Aja ngersula ae. Muga rezekine enak. Amin. Muga-muga iso dan iso. Ora mangalah nek buah ya guys iso buah. Karae cara kene iki buah ya ngono kuwi.
buah ning gone wong adus sing gak anu kenal yo, arep ngemeno tanggane, tanggo cedhak dulure ngene kuwi pemirsa. Iki sing apike wong iki dulur kabeh, sing randu loro ki dulur kabeh. Teh. Tak ketokno iki yo, enekane pemirsa, dadine ben sirahe tak ketok yo wis. Mosok semangat Mbak Isma, terima kasih yang sudah selalu support Mbak Isma. Jangan putus asa, tetap semangat Mbak Isma. Oke, matur nuwun bolak-balik sudah diberi semangat. Lambene peri iki mbah piye? Kok diumbah wangi kok. Maksudnya ki nek anggon-anggon iki kok dadak tok rong lho. Jane iki piye bocah iki? Lambe kok iso dadak tok sembuh. Iso masih dengan pergombalan. Iki jek akeh sing mesti tak toto, tapi sesuk-sesuk neh pemirsa dicicil aja kabeh di ayahi saiki, soalnya awake iki jek ngene diresik-resiki pelan-pelan. Besok tak ajak bersih-bersih lagi. Jek akeh sing perlu diresiki. Solokne wis tak resiki iki pemirsa tanpa tak konten yo. Ora ketok kok ya ora nayoh ya. Oke, wis tak ketokno sak sirahe. Nek iso tak ajak rene, guys. Ini nak luwih penak nih. Ora ketok separuh. Mbah. Guys. Suarane iki sampai sing mendarat pertama, suarane sampai hilang. Sing mendarat iki sikile rasanya kudu cekot. Mendarat iki merong minggu iki, gak leren. Tapi itu penting soalnya kita tuh wajib yo, maksudnya sampean bakale gentenan di serawung uang, dan ini kene mulai sekarang juga harus serawung ambek uang, kudu menyang, kudu hadir, kudu ya wis kudu mendarat. Bakale gentenan wong butuh nang tanggane. Mang peri yo mbok dolan iki. Yo nanti kesel kongkon turu yo gak turu. Nang sekolah yo tak critani, guys. Sekolah ceritane iki, Bu, aku gak usah dipapak lah yo wis mlaku yo. Tak enteni sampai mulai kan jam 10. Nah, sampai setengah 11 sih men. Otomatis sak seneng omah cah iki mangki minggu ning ndi ngono yo. Terus akhirnya kan tetep tak papat, tak goleki. Dadak mlaku leren mampir nang gone kancane dijak dolan rene. Enteni salin. Lho. Bu, kok mbok papak kae? Aku kan pernah njaluk papak. Wis teko kene ya cuma-cuma jare ngono. Bocah iki pintere mbayani. Wis teko ae kok dipapak. Rasa papak, Bu. Aku nek pulang ki jalan ambek teman-teman. Udah diterno tak terno soalnya kan yuk nyabrang guys, nek pulang kan disebrang no. Nek tukang
nyebrang. Dingi beso ning gone kono. Kok munggah panggung melok joget apa duwe dhuwit kowe tinggal nyawer. Oh alah, wong teman-teman ki lho nyawere 2000. Kita ngok aku 4000. Aduh, jenenge anak-anak ya pemirsa. Dimaklumi. Mulai seneng duwe apa? Duwe ati berani. Membuktikan kendel cara ngono wani munggah panggung ki termasuk kendel ya pemirsa jenenge. Iki juga sebentar lagi Senin ki wis apa setengah semester ngono lho, setengah semester 1 mid semester apa ku. Jadi ini gak oleh prei ya di sekolah. Jadi kemarin tuh panas gak mlebu. Muntah-muntah panas sampai ngajak jaluk sunat guys. Angger nek wong sunat dikir ngajak sunat. Bu aku seneng sunat kelas berapa ini? Ini kan malah sakal ngajak, ayo sunat Bu. Jadi masane sunat ya. Ngajak sakal. Mbak Lipa yo alhamdulillah lancar yo kajate, maksudnya acarane lancar. Nanti yo seneng pemirsa jenenge tanggane yo. Bayangno sampe nek genten Mbak Isma wigawi ewoh aku mendarat pemirsa. Pemirsane tak mendarat sampe nek Mas Peri sunat. Udah ngajak kelas 4 guys. Kelas 4 sunat wis wani belum. Ndile yo. Anakku anake Mbak Nura malah kelas 3 wis wani. Tapi saya gede. Dari cilik tapi dhuwur. Kenapa nek kendel yo udah disunatno sok ben. Iki apa tak cuci neh pemirsa, jek akeh apa kaya lengone iku lho. Kurang resik kali ya ini. Enek minyaknya. Sesuk cek prei ya kok. Santai pemirsa. Nah, besok ngasih prei. Iki mau nyuci sepatu Mbak Ismail wesan ngoloni besok karek seragam pramuka Mbak iki tak umbayan meneh ben resik. Sesuk tak kayak iku lho. Apa jenenge sitrum ben ilang nodane. Udah minyak angel. Iki biasanya tak kayak pemutih, pemutihnya habis dan kinclong ae. Wong Peri iki marai gak iso resik. Sing kena pulpen, sing kena apa? Ora pulpen ketelot tapi warna lho. Pokoknya cek ngurusi gombal soalnya kemarin tuh berapa hari ku udah naik pemirsa kayak enek panas ter jadi ini gombal itu sampai saiki jek ning gone gantungan ae ditokno neh ya nek cakae wis enteng sikile makane wis mulai montoran neh sambete padha ngawur-awur. Tapi emang kesel soalnya ya terakhir kayak larane cah. Mendarat terano rene tanpa lereng. Gak kena dipaidu. Nek kuat awake ya iso lorot, dadi kudu diimbangi karo obat, karo pijet, karo
mangan sampai ke mangan kok nek blok bagiane koyo ngene. Oke wis ngono durasine panjang ki cuma nggosok tok ya sementara. Ambek nganu nih klambi pemirsa. Nanti kita lanjut lagi ning ngarep iki wis selesai tak jabute. Cek kurang resik, Mbak Isma gak terima ketak kayak sitrum jesuk. Kalau cek orang ngantuk. Mau wis tak lempiti. Tak lempiti separuh, cek ning gantungan salokne. Iki sembitan rong cumpuk, yo rong tak dekek kono rong kober pemirsa. Iki jajal. Kurang ngendi lho. Pokok iki urusane cek dengan pergombalan. Tak lempiti bar kuwi tak dekek ning rono dadi ben kalong. Sampai rong iso kober nyandak. Marai ora meleren. Pokok jangan bosan. Wis mana enteng awake iki yo ngene iki. Yo asine iki ra gelem meneng. Pergawean omah nek wong resik. Meskipun kesel lah yo, aku tetep nek mblungkro tetep tak resiki pemirsa. Kaya di esuk yo nyapu ngarep kuwi tak jabuti cepete saiki padang rapi. Entar ae gaweane. Si umbah-umbah nek umbah-umbah mendino wis mesti yo umbah pemirsa. Makane gombal ki bener kok wong loro tapi delok gombale akeh soalnya apa sithik keringetan salen adus adus sih sedina nek panas banter ki ping 3 ping 4 kamongi iki diperi yo ngono udah satu sae kadang maburun kuwi sowan salene dene umbah-umbah ki sak bak rong bak mesti kadang peri bilang keras diketoki apa ku lho gek suwangan diketoki ingin nyapu iki rong koper ngepel mau nyapu tok payah ganti spray tapi spray ini yo lagi tak ganti besok ganti iki lho ngersiki belakang lemari gak gombal gombal iki serong lemari lemari jero lemari loro gandeng ki bek kabeh yo cek gombal ae jane sing cilik-cilik wis perlu dibuak iki ketinggo lho lap iki kerawani Mbak Isma lambi kijik sampe saiki tamu isih cuwilik-cuwilik kan cek apik-apik aku weman yo cara ngono cuma menawa dia anak wedok sok apa kadang wis tak wenehi beku tak wenehi Dian tak wenehi Mbak Eka sing awake cilik-cilik ngono ki kan seneng isih cuwilik lho Mbak Isma ki rong rabi mpak iku rong meteng peri ki cuwilik banget bobot piro guys 35 35 yo 40 iki tak 45 40 kan pokok 50 gak tahu aku lambine kijik sama saiki klenyes-klenyes tak kira duit dadak godhong ya wis ngono pemirsa ya pokoknya kegiatan Mbak Isma sehari-hari nek ning omah ya ngene iki rewang terus yo engko mliyur penanggan niku bosen tapi ati sing seneng yo soalnya kan wong sing adeh-adeh kono kan kangen situasi nek wayah rewang ning gone desa yo ngene iki pemirsa ngono yo oke terima kasih sih selalu support Mbak Deni Mbak Isma nggak salah semangat masukan mesti ditonton terus iklannya gak di skip sepurane yo nenek tutur katanya Mbak Isma yang salah kurang berkenan kleru nenek salah yo sepuro sing akeh ya pemirsa wong iki kadang gak luput karo kesalahan wong kadang kilap
kilap apa tutur katane ngono lho keblanjur apa nek ngarani. Mbak Isma mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma pamit dhisik. Jika titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai pemirsa. Pas iki. Durasine dawa ya wis ben ya pemirsa. Sak tumpuk neh. Karek ngene iki kono.